Saya tujukan kepada rekan-rekan kaula muda yang masih setia menemani Puri Budaya. Oke, terima kasih. Syukur bagi kulit mau bergabung. Monggo. Tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi hati kang mandang asmara Gusti kula paringa usada ning wayah wengi nambahi kesing ati iki pepu janati ning endi dawa manis kang tak anti-anti ada Katrisnan sejati. Wong bagus aja sira nelongso aku teko kindang tresno langit asmara gawe sewurasa nambani atiku jiwa Kang Mas tentremno atiku aku setia ngenteni sarepmu sepisan katamu tresno suci mangki ora Mas Dian dan kawan-kawan, terima kasih, matur thank you. Ayla Audio Production dari kawasan Gesingan Pakel, Tulungagung, bergabung bersama Puri Budaya Indonesia. Tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan wayah wengi nambahi kesing ati iki pepu janati ning endi dawa manis kang tak anti-anti Aku teko gendang tresno
Monggo Pak Yanto dahar. Gawe sewu rasa nambani